Jumpa lagi guys, Kusumo Channel Jelajah Misteri. Sekarang saya berada di Desa Buara, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Purbalingga, pada situs Candi Watu Lumpang. Mari kita lihat bersama. Oke guys, ini saya sekarang berada di kediaman Bapak Juru Kunci situs Candi Watu Lumpang yang ada di Desa Buara, sehingga kita nanti bisa mendapatkan informasi secara singkat keberadaan daripada artefak lah, katakanlah di sini purbakala ya, pada zaman purba ini, yang merupakan sesuatu yang sangat-sangat ajaib ya, berdasarkan cerita-cerita yang populer di luaran. Kita nanti bisa mendapatkan informasinya secara jelas dengan narasumber yang dipercaya. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Perkenalkan, kulo asmanipun Kusumo, YouTuber Jelajah Misteri saking Purwokerto. Bapak asma sinten nggih? Kula Tirta Wirja, Pak. Oh nggih, alamatipun ingkang komplit Pak, RT RW dusun. Oh, alamatnya Buara. RT 1, RW 1. Dusun Dusun Gampingan. Gampingan, Dusun ya. Gampingan. Grumbul Gampingan, desanya Buara, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Purbalingga. Purbalingga. Asmanipun ingkang terkenal istilahipun kondang ten dusun sinten Bapak nggih? Tirta Wirja. Pak Tirta nggih. Tirta Wirja. Pak Tirta Wirja. Niki ngaten Pak Tirta nggih. Nggih. Kula badhe nyuwun pirsa sejarah secara singkat asal usul Watu Lumpang kali alus sekomplitipun menika saking pundi, Pak? Oh, mau ini sakit kemawon. Oh nggih. Napi gandeng dasane Lumpang. Niku wisine digotong teng dusun Lumpang. Nggih. Napi dipindahkan ke Lumpang. Kok anjing-anjing kondur mriki ki ambek malih. Ngaten nggih. Nggih. Komplit niku nggih, Bang nggih. Komplit Niku balik malih nggih saking dusun Lumpang terus teng Grumbul Gampingan. dengan niki. malih. Nggih. Lah menika Pak, informasi ingkang populer wonten luaran, bilih wonten tiyang ingkang nglampahi laku tirakat nepi wonten situs menika nggih. Niku biasanipun digoda simo utawi macan Pak nggih. Niku napa leres nggih? Leres niku godane macan, Pak. Angger kiyat menika langsung nggih Pak nggih, kobul nggih. Kobul, mari kobul. Niki ngaten, niku nggih wonten informasi saking luaran ingkang populer nggih. Niku sae sanget kangge tiyang ingkang sebel jodoh, istilah jomblo mertaun niku. Napa leres, Pak? Leres. Menika terkenalipun niku ingkang kita Pak napa istilahipun angsal informasi bagi siapa saja yang rutin untuk ziarah Pak ya ke Watu Lumpang niku. Nggih. Kobulet cepet sanget kangge perjodohan. Niku saged dipun critakaken Pak menika istilahipun niku wonten tiyang ingkang jomblo terus saged niku kepripun niku critanipun nggih. Niku nggih priyatin teng mriku, Pak. Nggih. Priyatin mungkin asal milik saking mriku kas niku. Berarti angsal barang Pak Nggih nggih. barang milik Istilah pusaka lah nggih Pak. nggih. pusaka mungkin ndak pakai muntah pakai dilarah katone sae, Pak. Nggih nggih. Mungkin awal dados bagus kas niku. Ngoten nggih. Nggih. Langsung critane enteng jodhonipun nggih Pak nggih. Gambil jodone nggih. Terus saged langgeng nggih sakinah mawaddah warahmah rumah tangganipun. Nggih. Dinten-dinten ingkang sae menapa Pak ingkang saged ziarah menika? Nggih kemis wae jam kliwon, Pak. Lalu niku terus syaratipun ingkang dipun bekta menapa? Nggih cukup nyeker mawon lah, sekar lah. Boten perlu ngangge menyan nggih. Boten. Oh inggih. Pantanganipun menapa Pak? Napa bebas? Bebas. Tiang saweg, tiang esti saweg mens bebas napa mboten angsal? Mboten angsal, Pak. Oh sing mens mboten angsal. Mboten angsal. Oh kedah suci nggih Pak nggih. Suci nggih. Nggih. Inggih ngaten Pak, terima kasih maturun sangat informasinipun mugi-mugi saged ndamel manfaat wawasan tumrap kadang sedaya wonten kendi pundi kemawon. Nggih. Assalamualaikum Pak, sugeng sonten. Waalaikumsalam, Pak. Ini letaknya sangat mudah diakses guys. Jalan raya sana. Terus kita naik sedikit. Seperti ini situsnya guys. Ini kebetulan hujan kita payungan ini guys, biar bisa meliput secara nyaman dan aman. Iya, mari kita lihat ke lokasinya guys.
Kita langsung dipandu sama Bapak Juru Kunci Waktirta. Ini pohon-pohonnya juga dilengkapi pohon-pohon rindang nih. Assalamualaikum. Ini yang kadangkala sering terdengar pada hari-hari tertentu niki nggih, Pak. Nggih. Apa moni nggih, istilah mungel. Mungel kados glotekan niku nggih. Kotekan. Kotekan niku nggih. Wis wae jemak kliwon kotekan sasak kliwon. Kata ingkang mireng, Pak nggih. Kathah. Sesen-sesen iki mireng pada mireng. Luar biasa. Tapi dicari tidak ada ya, Pak ya. Cuma Tidak sumber ada. bunyinya di daerah sini. Jadi ini kadang-kadang guys masih sering berbunyi dan hampir rata-rata masyarakat Desa Buara ini khususnya di dusun Gampingan ini mendengar semua itu guys. Tapi setelah diburu tidak ada sumbernya. Adanya cuma seperti ini, lumpang ini. Yang alunya ini ya Mbah? Alunya ini. Ini lumpangnya. Ini yang biasanya untuk airnya yang diambil ya Mbah? Ya. Untuk untuk apa? Tambah. Sarana pengobatan. Pengobatan. Nggih. Ada dua ini Mbah ya, alunya ya. Dua. Tiga niku setunggal pun anu tugel. Tugel. Oh nggih sing niki nggih Mbah. Niki. Sing niki tugel nggih. Niki lesung ya. Lesung niki nggih. Nggih, lesung ngene iki. Kantun sekedhik niki nggih. Saking dusun Lumpang saged secara gaib pindah mriki malih nggih Pindah Mbah. mriki malih. Mbok gotong teng Lumpang pindah tetilar pindah mriki malih, Pak. Luar biasa. Nggih, tambah gotong manusia malih. Pindah ki Mbak. Saged nancep kenceng sanget niki nggih, Mbah. Kenceng. Carane bedul mawon kados angel niki nggih. Angel. Angel. Nggih. Seperti itu guys. Ini merupakan salah satu keajaiban daripada artefak seperti ini. Dan ini diakui sama pemerintah daerah khususnya dinas terkait merupakan peninggalan purba atau katakanlah peninggalan prasejarah. Bentengnya niku pripun, Mbah? Panci zaman riyin pun wonten nggih, Mbah. Pun wonten niki asli sarang sing iya niki. Ngene niki sing anu pada rugrug. Terus Mbah Tirta istilahnya tinggal wonten daerah mriki, dusun mriki niki benteng niki sampun wonten nggih, Sampun Mbah. wonten, nggih sampun wonten. Nata kados ngaten nggih, Mbah. Nata niki nggih. Luar biasa. Seperti ini guys, benteng ini pagar guys ya. Pagar ini, pagar seperti ini nih. Ini batu-batu seperti ini nih. Ini sudah dari zaman dulu ini nih. Muter itu ya. Muter seperti itu. Sekeliling ini guys ya, sekeliling itu sudah ada seperti ini sebelum Pak Tirta dan keluarganya ada, atau katakanlah keluarganya Mbah dan sebagainya ada, sudah ada dan sudah berdomisili seperti ini. Terus dipindah ke desa sebelah, desa Lumpang, karena ini masuknya gerumbul dusun gitu ya. Itu di sini pindah lagi dia. Lumpang dan alunya ini pindah lagi ke kompleks situs ini. Seperti itu. Terima kasih banyak Pak Tirta atas wawancaranya, semoga nambah manfaat ya. Dan saya di sini jadi maaf ini ngajak Pak Tirta hujan-hujanan krimisan. Oke, terima kasih banyak. Saya rasa seperti itu guys. Liputan saya di situs Candi Watu Lumpang, mudah-mudahan di sini bisa menambah wawasan dan pengetahuan saudara-saudara semua dimanapun berada. Salam Rahayu.